Omi. Kita terus. Mbok jangan Om toh panggilnya. Mas. Yo bebek apa aa ono. Bebek ning diganti piye? Bebek. Hilang ini. Oh Mas. Oh Mas. Om yo Om Mas saja Mas. Mas. Sor. Apa? Aku lagi jijik banget loh. Wiso. Pijik dulu. Wih, aku kira lagi jijik karo uang risik. Sopo? Masuknya aku ki dicerai terus karo Pak Duko kan lho. Hah? Pak Duko ki kok selalu telepon. Kaget yo. Hah? Jreng ngono lho. Dicerai sapa? Gendruwo? Sapa? Pak Duko. Hah? Mak klotik ngono iki. Sesuk iki parkir gratis kok ditulis-tulisi apa ini? Piye ya Om nek ngono kuwi Om? Masa aku beneng iki diteleponi terus to? Kowe. Ojo arep paduku. Kamu lebih baik dekat dengan aku. Paduka itu nggak bisa melindungi. Yang bisa menjaga dengan setia itu hanyalah tukang parkir. Menjaga dengan setia walaupun itu bukan miliknya. Memang aku motor kok piye? Loh, nek gelem dadi motor tak jogori wengi. Karena tukang parkir itu adalah orang yang paling ikhlas. Oh, gue motor kok jejer-jejer ngono kan dijukuki wong wae ora kene ra nesu kok. Ya kan emang gone dheke. Lah iya. Kowe aja karo Pak Duko, nek karo aku piye? Malam pertama terobsesi profesi penak lho dadi bojone tukang parkir iki. Lho malam pertama iki biasanya bad dadi manten dadi bojone tukang parkir. Kuwi masuk kamar manten ya toh, lampune cekrek dipateni. Suara apa yang terdengar? Apa itu? Kanan, kiri. Mundur, hop. Nah, itu tukang parkir. Beda lagi kalau jadi istrinya guru TK. Kamu jangan jadi istri guru TK. Guru TK itu ya, malam pertama masuk kamar pengantin, apa yang keluar suaranya? Apa itu? Ayo, sudah bisa belum? Kalau belum bisa, diulang lagi ya. Itu guru TK. Beda kalau dengan kamu suaminya dokter sesuk. Kowe bojone dokter terobsesi dengan profesinya, masuk kamar malam pertama toh, yang terdengar apa ini? Ayo sudah sekarang nggak usah ribut, minum obat dulu terus bubuk. Jadi songi orang ngopo-ngopo. Mudeng ora Ibu? Ora saru Pak Duko. Wis to kowe karo aku tak lindungi. Aku ki dadi tukang parkir ning kene, wah wis hasilku sehari itu minim itu 15 juta. Kabeh tak parkiri kok. Ana wong liwat tak cegat parkir. Iki ini apa kene ditulisi parkir gratis tak delekke. Teko parkir. Ana kerumun-kerumunan, wong ning ngarep warung tak parkiri. Iye. Ora hebat apa. Biasa toh. Gak ngerti? Alah sing cah mahasiswa kos ne. Oh, kos kono ngedak kuwi. Tulisanku ngene iki yo. Tulisan parkir. Pak, gak usah ditulisi. Oh. Iki nek dolan kuwi parkir gratis kowe senenge delekke lho. Gak usah. Wis to tak parkirane. Wis, aku ngene iki ning setor-setor panane kene lho tok parkiri, nek tok parkir iki wong jaba. Ayo kuwi kok jaba rene. Lah nek ning tangga to. Tangga lek ya wong liya to. Mbah mbok ora ngono kuwi. Kuwi tetep parkir. Lah wong
tanggoku mara ning omahku nggo montor tak parkiri kok. Sandal lho dikek ning ngarep omahku tak parkiri no. Parkir sandal. Bakul somen nunut nang toilet musala diparkiri lho Dek Nene. Oh, wong bangeten kok kowe iki. Oh, salat Jumatan iki tetep tak parkiri kok. Sandal parkir dhewe, ya parkir papan to, Jo. Ya wis mapan parkirku ki ning kono kuwi. Ning ndi wis tak parkiri. Ora iso ngono carane ngono kuwi iki. Iso nyatane iso tak lakoni do parkir liar. Ora yo. Wong sing jaga aku tanggung jawab aku kok. Lah nek kan ora manut aturan nek carane ngono kuwi. Sapa ora manut aturan? Kowe kuwi sing ngatur sapa parkire? Sing ngatur aku ben jejer rapi. Iya Thomas aku iki melah melu mumet iki wong. Gak apa-apa wis kowe engko tak parkiri dhewe. Aku nang kowe keto ya mumet aku dadian. Wis kowe engko tak parkiri dhewe santai. Piye, ya? Kok boten piye ta? Kowe digapake kok muni boten. Jujur ae aku digapake karo kuwi. Ha iki mau lagi pemanasan kowe teko kok. Arep dijokke lho Mas. Jol rondo tuwa wae karo kowe dijok-jokke. Pancen jombo ra ngono kuwi jo. Nek sing ning kene ya ben ning kene dadacar atok parkiri. Pokoke semua yang membawa kendaraan bermotor sapa sing anu kudu parkir. Apa nek mandek kuwi wis memakan lahan berapa meter? Sak meter musuh 30 cm kuwi wis parkir. Lah mbok kowe nek arep buka parkiran iki ning pinggir-pinggir dalan sing ngadep kok kene kono. Sing ada kok kene gek nek motor liwat ya kono sawah kok. Ya tok parkir ini, kok nek sawah tok parkiri tak diremuk wong petani kowe. Iki tak parkiri kabeh pokoke. Anggere adem tak parkir. Iki mau wis bayar parkir lho iki. Motormu tak edi. Aku motor, Pak. Ora aku motor. Aku apa? Pesawat. Pesawat. Wow. Sabodo-bodo kok ora nggo pesawat iki landasane ndi? Apa pesawat kok kaya kol grenjeng. Mandek sak waya-waya ra iso. Iki diwalik. Oh, ben tak tunggoni nang kene kok wis senengane kok. Lha kok tak parkir sisan lho. Lho tak parkir ya. Kok bajan macem-macem hati Mbak karo iki. Pokoke kowe manut aku ya. Hah? Kaget yo. Hah? Jreng ngono lho. Dicerai sapa? Gendruwo? Sapa? Tak duka. Hah? Mak klotik ngono iki. Sesuk iki parkir gratis kok ditulis-tulisi apa ini? Piye yo Om nek ngono kuwi Om?